Safira New Jamana Putune Jaman. Jasa buat Rengi Community ya. Duduk lambi anyar sing ning jero lemariku. Terus deh. Nanging bojo anyar Rengi Community kita goyang lagi. Pamer kene ngaku ning opo senengamu yen menggawe laraku pamer bojo anyar ning ngarepku. Yang suka gedruk tangannya diangkat kembali. Frankie Community. Goyang-goyang teman-teman. Kita hebat lagi ya. Rasanya
pamer bojo. Bareng Jamana sudah. Digoyang cendol dawet 500-an, juga digoyang cendol susu podo wae 500-an. Oh kok murah men to? 5 juta.